Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'dah, julasaul kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, para tokoh agama ingkang tansah kula taati, ingkang tansah kula mulyakaken, takmir masjid Sabilul Mutatahhirin ingkang tansah kula taati, Bapak Kepala Desa beserta jajarannya ingkang tansah kula hormati, jamaah pengausan ibu bapak rahimakumullah. Tiada untayan kata yang pantas kami alunkan selain memanjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan yang penuh mubarak ini kita dapat berkumpul di sini majelis dalam rangka memperingati hari kelahiran Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga pertemuan kita pada malam hari ini dicatat oleh Allah menjadi pertemuan yang barokah, bisa dijadikan bekal kita di dunia maupun di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya salawat beserta salam semoga tetap tertujukan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pungkasan, Nabi sing ngajak marang dalan kabeneran, nuduhno halal lan haram, pramila manut sing temenan marang Nabi akhir zaman, supaya gesang ana ing jaman gak karu-karuan bisa oleh hidayai pangeran, tingkai manut tatanan nebi larangan arupi mabuk-mabukan, kadang malah mabuk neng pinggir dalan, ngombe brandy, whisky, pil koplo, pil pecicilan, tur nggodhoni perawan sing liwat dalan, perawane pas rodok lumayan, melakune kaya artis kawaan, tapi sayang ora tahu sandalan, sikile njeleber atos koyok sikil jaran. Muga-muga sedaya sing hadir teng pengajian termasuk umat sing taat marang Allah lan Nabi akhir zaman. Amin ya robbal. Jamaah pengaosan ibu bapak rahimakumullah, manungsa urip nang alam dunya gak sapa ae sing jenenge manungsa, gak lanang gak wedok, gak enom gak tuwek, untune entek ora tedas peyek, mlakune wis deyek-deyek dicekel ndledek. Nek jenenge manungsa mesti pingin selamat dunya, uga pingin selamat nang akhirat. Kok enek menungso niku mboten pingin selamat dunya akhirat, berarti menungsone niku nggih setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah la iya kandhani kok. Lho ukuran selamete menungso niku mboten saged diukur ka materi. Wong sugih durung karuan selamat, wong melarat durung karuan selamat, wong ayu durung karuan selamat, wong ganteng durung karuan selamat, wong elek durung karuan selamat, kadang sing jenenge selamat ya durung karuan. La iya kandhani kok. Lha wong niku nek pengin selamat dunya, pengin selamat nang akhirat, manut dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi lahir tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah di Makkah
Dadi nabi, dadi rasul sing ngajak nang umate supaya dadi menungso sing selalu taat nang Gusti Allah. Lana wong niku nek manut nang Kanjeng Nabi urip mulya. Paling enggak wong lek manut nang Kanjeng Nabi gelem metu teko kehinaan menuju ketaatan. Nandikane Kanjeng Nabi, man kharaja min dzulil maksiati illa izzit taati, sapa wong sing metu teko kehinaan maksiat menuju kemuliaan taat, jaminan yang akan ia temukan pertama aghnahullahu taala min ghairi malin. Wong niku nek manut nang Kanjeng Nabi metu teko kehinaan maksiat menuju kemuliaan taat, bakal dadi wong sing sugih tanpa bondo dunya. Sugih napa? Nggih punika sugih ati. Lah no ati niku panggonan seneng ya panggonan susah. Aja ngarteni wong seneng iku sing omahe gedhong, magrong-magrong, bojone ayu moblong-moblong, tandurane lombok terong ditandur nang pinggir embong sing methik udele. Senes niku. Seneng sumpek lho setelane enek nang jero ati. Wong duwite akeh atine sumpek, tetep sumpek. Gak duwe duit kiri melarat ati kok sumpek, malah remek. Nggih, kiri atik sumpek-sumpekan barang iki lho. Olakno ngopeni jero niku sakniki jamaah sekalian supaya ati tentrem niku wong gak pati open kok. Nek ngopeni njaba wong niku kan sakniki semangat. Lah wong niku ngopeni njaba biasane pengin lem-leman kok. Ibu-ibu macak ya pengin dielem ayu. Bapak-bapak macak pengin dielem ganteng, tak kandhani ayu karo ganteng kalahe karo sita apa tuwek. Lah lek wis tuwek golekno wedak larang templekno pipi tuwek ora nemplek. Apa tuwek pengumuman. Dah wong niku jamaah sekalian kok keblabasan ngopeni njaba, gak tahu ngopeni jero, ya urip gak kira penak. Sakniki wong omah barang sing apik ya njabane kok. Teres ruang tamu apik. Coba mlebu sithik nang pawon elek, sutil nyantol wajan gosong. Tambah mlebu ya tambah elek nang ndi nang jeding sembarang nyantol kotang sempak katok nyantol kabeh. Don jabone apik jerone elek. Amit nuwun sewu amit Bu Pak. Bapak-bapak niki nek jagongan karo wong wedok njaba, mbek jagongan karo wong wedok jero, biasae kan rada beda. Ngoten Bu nggih? Rungokno Pak, rungokno. Nek karo wong wedok njaba kathik wonge ayu ngoten bodine BMW bahenol montok weleh-weleh. Omonge sopan, santun, lembut, tapi karo wong wedok jero bojone dhewe kadang ilang sabare kumat nyentake. Ngoten Bu nggih. Rungokno Pak, rungokno. Wong wedok ya ngono. Nek methuki wong lanang jaba karo methuki wong lanang jero biasane rada beda. Ngoten Pak nggih. Rungokno Bu, rungokno. Ana dayoh ngono gupuh macak. Nggih, methuki bojo dhewe kadang modal morot. Ngoten Pak nggih. Rungokno. Kadang daster seminggu gak diumbah. Watik taline pedhot ganti tali rafia. Ambune penguk tengi misan. Sing lanang nyedek wahe ngedek ampumu tengi to Dik ya gelem ngene, gak gelem ya ngene. Sing penting kan anune. Lho ngono. Ya Allah. Jamaah sekalian, wong niku nek gak gelem iso ngopeni jero, urip niki mboten kira mulya. Kok iso nggih? Sebab kula jenengan sedaya gak open, gak gelem ngresiki penyakit ati. Wujude penyakit ati jamaah sekalian niku napa? Ya iri, drengki, hasud, tomak, sum'ah, riya, ujub, takabur dan lain sebagainya. Iki kok manggon nang menungso kehidupan manusia yang hidup di alam yang penuh dengan fata morgana ini, dia tidak akan menemukan kebahagiaan yang sejati. Sebab nopo? Jerone atine enek penyakite. Wong lek ngeten iki urip gak penak. Ana tangga entuk kenikmatan ya sumpek. Tangga bangun omah tingkat 3 ya ngelu. Tangga tuku kipas angin muter karepe dhewe ngene. Ana tangga tuku kulkas kademen, tangga tuku pemanas kepanasen. Lho ana tangga tuku mobil sesuk numpak ambulan. Lho apa lara atine Bu Pak? Dumulakno monggo nyetel jero niku jamaah sekalian. Ayo diresiki. Kok jek manggon penyakit ati, urip gak kira nrimo.
Kula sering matur wong nrimo niku sing perlu ditiru jane sapa to? Tukang parkir nrimo gak tahu bilih-bilih mobil. Mobil apik prit, elek ya prit. Tahu enek tukang parkir bilih-bilih mobil. Mobil apik prit, elek prot. Lho malah gak entuk duit. Apike tukang parkir nek sing duwe mobil teko, mobil digawa mulih gak ngamuk. Iya duduk mobile dhewe. Napa maksude? Dunyamu, pangkatmu, derajatmu, tegalmu, sawahmu, anakmu, bojomu, parkiran suatu saat akan diambil oleh yang punya. Sinten sing duwe? Gusti Allah. Lan awake dhewe iku dikeki rupa ayu, Bu, parkiran aja kemayu. Gawe rupa bagus aja kementus, parkiran. Gawe rupa welek ya aja kemenyek, parkiran. Ayo jamaah sekalian, ati sing bersih, ati sing nrimo, ati sing bahagia. Nek penyakit ati betul-betul ilang teko atine menungso. Lho ati niku kan koyok wadah. Ati niku koyok gelas. Gelas niku nek bersih dijoki banyu putih iku tetep murni, diminum air putih murni. Tapi ati niku lek ibarate gelas kok kotor enek icake teleke, dijoki banyu putih diombe air putih rasa telek. Lah iya kandhane kok. Lah monggo jamaah sekalian bersih atine supaya napa? Kula jenengan sedaya urip bahagia, sing metu teko kehinaan maksiat menuju kemuliaan taat bakal sugih tanpa bondo donya nggih punika dadi wong sing neri